Bang lulu namanya ayo goyang kiri goyang kanan okle okle oke wanti budaya tok tok langsung jumenggelung seru imbal imbalan langsung jumenggelung manekar mangungkung kumandang ngebak isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung jomang gelung Wandi budaya langsung jumenggelung seru imbal imbalan swarane langsung manekar mangungkung kumandang ngabak isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung suara congkir ngumandang terus angitir sesanggaan sautan iramane dasar padang bulan podo lelungguan trokonco gembira nyoto kasengsem atine iki kanca lagune jaranan Jawa ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning
negeri melestari ngrembaka amikunani yuk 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 ya Wandi budaya rada rene aja ngene bae toleh samarati sawang kancane aja dipikir sing lagi minder aloe wong ora tombak Yo maca lalamatan nasi angkang kesepengan nuli kapikato sing padha jelo sumbana rasamu sing padha dulu ya maca lelakone nang semake ojo ngadoh wae toleh samar kancane pikir sing lagi naksir aloe awang ora tombak Yo maca lalamatan nasian kanggo sembengan menu kapikato sing padha jelo oleh sumbun rasamu sing padha dulu ya maca lelakon
awas awas ayo le iki jarane kok padha terengginas iki jamune apa man niki jamune sehat lelaki man menika lagu Suminah kula kintunaken kagem bapak kula Bapak Kamto Bulusari matur nuwun Pak rawuhipun okle okle aku tak lungguh dek ning kene wae sinambi nyawang bakule wedang kopine jenengmu sapa aku pesen sacangkir wae gawanen mrene aku pengen nyanding kowe monggo monggo mas tak ladeni pilih sing anget panas apa sing legi yen sampeyan ya mas ya tak jenengku Suminah jenengku nanging ajeni kegayu Dek Suminah sliramu pancene ayu Dek Suminah jogawe bingung atiku mas mas ya mas sampeyan bojo godhong paraisan aku iki kaya desa desa lan kutha dek ya padha wae wong sing penting ya dek ya nyatane atine bakul kopi sing wis akeh pelanggane Suminah cah ayu pengen nyanding salawase
atraksi harimau menaiki kuda. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Wah. Awas, ngati-ngati longger. Ya ngono, ya ngono, ya ngono. Ayo ngono. Wade budaya. Yo. Yo. Piye kowe kok langsung ambruk ngono kuwi mengi piye lho kuwi? Panggone dipilih sing rada garing. Kabeh yo teles lho, Mas. Mas, madhep rene lho, Mas. Rene lho, film iki. Loh, berdua toh, Pak? Yus pasang-pasangan. Pasang-pasangan. Aku pasangan iki mergo klambine Padha. Sampeyan padha karo ndi? Dah lah, Klambine iki lho sing padha karo sing ndi? kostume iki warnane padha. Walah, bojomu kuwi to saiki. Iki sing kaya biasane dadi macan kuwi to. Iki masih nyeket sapa pegel aku. Tipu acake ketok tuwek Mbah Gogon. Lah yo kan aku karo iki dadi. Saman karo ndi? Karo iki to berarti. Loh, maksudnya sing nang kene iki lho perangan-perangan, Pak. Peranganmu karo sapa hari iki? Anu, ngene lho, etok-etok iki adewe iki kan prajurit berkuda. Mari ngono perang. Des. Des. Mari ngono ambruk des, hantune masuk lep terus mripate mlilik. Ah, ngene. Bohong lah. Des terus. Lah wong kencing manis malah. Dungane kencing mansu. Tapi pasanganku saiki ndak kereng kok. Wis rada dadi macan kok. Anu, Ndak lucu lah kuwi. Iki masih nyeket sapa? Pegel aku. Kok biasane dadi macan lho ya ta. Pak, ngene lho, Pak. Iki mang sementara ganti. Macane terisolir ya to. Awakmu dadi kuda. Ngono ya, Pak ya. Iki wayah dadi saiki. Aku ndak kereng. Hari maune sing kereng ngono Wis kene, lho. sing kuwi sing dadi sing kuwi Ah, mari ngono dhisik. sampean, ngono ya. Dicontoni dhisik. Ayo ya, Pak, ayo Pak, dadi Pak. Ayo berangan, Mas. Berangkat. Yo. Yo.
Cek cek. Maksudnya di. Nyapa? Ngendi? Iki lho Pak, kaya iki lho Pak. Perang des ya toh. Candak tali gocine teng teng ngono. Tenceng le. Motone malek. Sik tak deloke motone malek apa ora? Lah motone malah picek kok, Pak. Dalah. Ora malek malah picek kok. Kuwi ora ning ngono lho kuwi iki. Iki ora iki nyatu ngene iki lek kemasukan dan. Iya, Wis Mripate wis putih, mripate putih. Karo gandengan dhewe-dhewe. Ki mung marahi hantune Iki wis paketan. disisihne sik, disisihne sik iki. Hah? Disisihne kono. Ora usah beneng kene engko lek nyisih dhewe. Kono. Ayo Pak. Jadi jak momongan kena iki. Yo. Piye iki? Yo. Nah, ini perangan. Sabut-sabutan. Nah, sabut. Dua. Gantian. Pasti rai. Mas. Sik. Yo. Apa kok malah mlayu ki awakmu ki? Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok oh, Eh. Mas kuwi lek mencet etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis sing nyekat sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyekat sapa iki. Perangan iki kowe kaya pecut-pecutan, pecut tenanan. Aku yo loro kabeh no. Pecut tapi kena sandi. Lah ki mongke. Nah, ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil beda ngono lho. Ya. Anu balane pecutane peh luar tak walet arep. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki mustika ya. Heeh. Yo, musika. Lah. Iki piye to iki? Gantian. Yo. Iki lek perangan wis puas. Iso ndadi aku. Urung Ndadi ki ndang adan. Aku ndak iso dadi. Ya udah tak wae. Dumitku sungkan. Aku biasanya macan kereng ikut jalan Jawa. Ya di Pak si macane sapa yang pegel aku. Ndadi ayo. Ade ndadi. Wong dadi yo semayanan ki lho. Ngene lho, Mbah, adewe iki lek dalam memerankan sesuatu ki sembarang kudu iso ndadi, ngono lho, Mbah. Ah. Ndak iso dumitku sungkan. Iki kok enek dempet sungkan iki. Mare tukune ngenyang paling tukune. Lek jane lek mau golek apa ning Shopee wae iki kok sungkan. Ngene lho, Mbah. Paling carane ndak ngene. Lah piye? Memakai cara yang berbeda. Ayo Mas, jajal tapi Mas. Oh, carane ngene iki. Ah. Oh. Manuto. Dodok. Ah. Piye? Iya, aku piye iki? Adu marep. Ah, adu marep kok kereng, wajah kereng. Terus piye? Ah, manuto tok. Ah, sing tenanan. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indomaret, Alfamaret, Alfamidi. Lah yo tak golek nih duit Indomaret barang iki.
Aku lagi gede-gede tenan sampai guluku kecuil lho. Iya yo mending yo sik. Ben iso dadi meneng. Salam. Bismillah. Allahumma barik lana fima rojak. Lakina. Kuwi iki donga apa to Pak Amit? Lah kuwi doa makan ngono. Yo engko medun rono kae lho piringe wis ditata ning kono kae lho. Oke madang. Oh pinten dadi oh. Ayo Mas. Ayo Mas. Dan tak dadi. Hadir. Yo. Sik anu. Sik Bil. Iki ketoke kliru sing mlebu iki, Mang. Saya toki mang lek mun jupuk ning ngendi demite ki mang. Lah aku pokok arahku rono ngono lho, Pak. Yo rono genah ngujang. Lah kuwi. Aku sosok gawe ngene. Gawe sumpah pegang. Aku kampung anjing. Saman ki sik kemasukan hantu ki lho. Saya tahu iki ceritane ki cek dadi. Aja koyo ngono. Mbah, sik Mbah. Anu, nyun sewu Mbah. Saman medal nggih. Medal. Saman metu. Anu, Kok deme tok gagap ki lho. Ya ora ngono. sama nulu sik Mbah kowe Mbah. Iki Piye? Adep rono to demite. iki ora tak mlebu kan metu nah. Iki ora tak mlebu kan metu nah. Sik, saman metu ya Mbah. Ngesakne bocah iki Mbah iki meng kliru saman uduk kene kudune ora nang kene, ning nggon liyane ya. Metu ya. Wes. Mari to, Pak. Iki bro iki. Mari to. Iki bro iki. Iki bro. Loro. Ya heeh. Gawe. Apa yo elek demit motor duitan iki. Lek mung blesekne jeruman. Wes ora usah metu tekan sok ben. Iki ora kudu tak jeblo. Anu. Iki golek wis bar tak golek lek ndak temu. Dadi kudu rezekiku. Ngene lho, samane dadi ben koyo kanca-kanca liyane, ngono lho ben ketok kereng. Kuwi pasanganku iki kowe. Aku ki wis dadi. Heeh. Dadi omong. Dadi. Oh, kala. Tak leboni ya, nek pinggo 20. Koyo emang lho, koyo emang. Ayo. Sing mburi kae kalau. Mburi kok. Mburi, Mbak Bapak. Mburi. Kala sing mburi kalau. Menika YouTube namine Gogon Channel. Sak lintune YouTuber menika nggih nglayani komedi kethek. Dados ingkang badhe ngersaken monggo. Dilebokne tenan kok ucul lho. Putih bah.
Gedang, Pak. Gedang. Berarti ngapus. Dadi yo tenanan yo. Iki dadi sing tenanan Oh, sih. dadi tenanan. Ya. Engko mari ngono digambui terus adewe mlebu. Ah, Tok. gentian. Ya iki yo. Yo, dadi tenanan ya. Tenanan. Tenanan sing kereng koyo lek dadi macan ngono kok. Saman biasane macan lak menek-menek to. Biasane macan Aku lek maten ndak tau centingan iki. Aku lek centingan Wah, itu centinge sungkan. cepetan, centinge. Oh, centinge cepet. Dimite sungkan iki. Ora iki macane tak sunat. Sungkan dimite. Aku biasa iki sing nyeket coba dia pegel aku. Iki sok-sok gak aku ngene. Ndak sukses iki. Ndak sukses, sumpah ndak sukses. Wong lek megah api koyo ngene ndak sukses. Nah, ngene to, biasane saman macan to dapuke. Biasane lak menek wit gedang. Menek son. Ya to. Terus menek ting, menek pring. Sarehne iki mengjaran. Iya to. Iki. Iki menek lampu lho. Oh ben kesetrum. Ben Ora. kesetrum dias e. Ora sekete ora enak aku main lampu. Seketane ora enak. Lah iki Seketane ora enak. Ayo Mas ditabui Mas, ayo dadi. Ora enak seketane lampu piye iku. Nah, iki lho, ayo. Awas. Dijogo Mbak Kang.
budaya. Beri tepuk tangan yang meriah. Wandai budaya. Ayo men. No. Persiapan. Alah. Wandai budaya. Teko manungsa kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lungguh lan bareng nyawa sakabehing sapa kala durga Bali ana papan gununge dewi-dewi Bali ana papan gununge dewi-dewi Gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Wandai budaya.